baca kerenjetakan yang sejroning ati mangga bahwa manusia urip ning alam dunya ora duweni daya kelawan upaya nggih kelawan pitulung Allah bisa andeleng penampakan bangsaning setan bangsaning jin jaluk marang Gusti Allah ayo buka toli matane sampeyan ya awas matane merem bari jaluk bari Gusti Allah supaya sampeyan katon delok bangsa yang halus. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Allahu akbar. Allahu akbar. Melek sampai matane melek. beli don Anggur balok guyon tiwas kita memerem bari berdoa negara ini colet sekarang guyon iku aja digawa-gawa merene kapak ini di tempatnya guyon gini Kang don kula delengan tembok gua tembok gua delengan La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. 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 La ilaha illallah. Bener saja. Lagi nembang apa pucuk? Lah lesan setan ini. Lagi nembang apa aja? Pada menek kumpul tadi siji. Lah kari gendon madelok dongkul ngoblok-ngoblok kabeh. Are sampai mlaku wedi-wedine. Berarti ana wong mati. Iya. Bahkan ana wong mati ana bendera kuning. Ana bendera kuning. Ini ana klak kuning kabeh berarti ana wong mati. Ana wong mati bakale bature kita-kitaan. Iya wong mati warane gendon. Wong mati Si mati ya. ngarane gendon. Kari gendon marane reyang ini kakak. Oh setan keterlaluan begini. Gara-gara apa matiku? Iya gara-gara priwe? Gara-gara mangan bakso. Oh, gara-gara mangan bakso aku mati. Asale priwe? Dadi mangan bakso pinggir dalan jagate grigis. Iya. Ono gledek nyampur cek. Kaget. Bakso melesat sendoke dilek. La ilaha illallah. Oh, dade Berarti mati ketelak sendok. Wong ya. Ya kita mau wong disahkan klindo. Alibot kita tumpukan batang. iya. Wah, belenak maning bae. Teja Sulaksana. yen teja Bunga becik sulaksana anyar tinemu setan. Ngaku dewe setan jumlahnya kayak setan. Kalau kumis melesat mentik. Aja betika. weru bisane isun tekan yang tempat iki Beli isun sengaja melacak keberadaan bangsa yang sirah sebab penyakit sing disandang marang rakyat pekandangan iki duduk penyakit kang biasa duduk penyakit kang wajar isun khawatir aja gangguan setan sing gawe marang sakiteng rakyat pekandangan. kenapa? Aduh, Setan cowok. Kalau lagi sulap itu geni. Coba mene setan sing kalah main. Wah, manusia ya Gusti. Menusa Arep apa kuno? lagi ngelacak keberadaan tentang penyakit ansingananing pekandangan. Ya kui bae Gus Kiai. Kita sing gawe penyakit. Loh, Kita sing nyebarakan penyakit. atas dasar apa? Dengan alasan isun ngulati ning di anane Ki Jebuk Gangrum. Dua persoalan karo Jebuk Gangrum. Jebuk Gangrum duwe masalah karo bangsane kita. Ya. Jebuk Gangrum ngrusak sesembaning kita.
Jebugang merusak pepundening kita. Boyong penghuni tunggak si topeng. Benar. Mustikaning tunggak jati si topeng. Setelah setelah langkai mustika tersebut, menusa lakasing pada tekaning tunggak jati si topeng. Benar. Biasanya wong pengen naik pangkat marak ening tunggak jati. Benar kono. Bocah wadon pengen duwe laki marak ening tunggak jati. Benar. Wong pengen sugi dunya marak ening tunggak jati. Benar. Tumpeng poleng bekakakayan sate matang sate mente. Rujak muni ana setiap bengi jumpa. Setelah penghuni atau mustika tunggak jati si topeng wis jelma dadi keris singaran setan kobar. Niki nelaka manusia kang teka ana ing tunggak jati si topeng. Tunggak jati si topeng musnah dadi areng gara-gara yaiku jebuk anggur. Kurang ajar. Berarti tumindaknya bagus, menyelamatkan manusia yang tersesat. Nyelamatkan manusia sing kegawa ning bangsa ning sira sing ora gelem nyembah marang pangeran, sing nyembah ning bangsa ning watu kayu. Jebuk angrum ditepung kiri ananing pekandangan. Serahkan jebuk angrum. Lindungi keselamatan yang jebuk angrum meneh ning wis menyelamatkan wong-wong sing tersesat. Berarti sira nyampuri urusannya bangsa setan. Kita kudu berhadapan karo bangsa yang setan. Apapun sing dadi pikar pribadimu, jebuk angrum tetep tak lindungi keberadaannya. Kandang Garut. Ya Yesus. Berarti sira bosen nurip sira. Wis bosen mangan woing dami kang oli mukus. Yen digelenggerakan jebuk angrum, jamkit dinakit, pepandangal bakal tak kami hancur lebur. Disangka wedi bangsa yang manusia marang bangsa yang sira. Sengaja tegawa. Tujuannya orang nana lian kongkon musir bangsa yang setan supaya jangan ganggu marang rakyat pekandan. Kandang Ya. ribut ing dina iki. Pada batur Ulang Kang. siap tenagane. Dihadapi Bangsane siluman. Pambasane dedemit. Manusia bosan urip ditumandangi. Ya Turjon. Ayo para kiageng sing pekandangan hadapi bangsa dan setan rai. Awas. Iya, hop. Iya, ay, iya, hop, ay. Iya, ay, iya, hop, ay. Iya, ay, iya, ay. Waduh. Aja salah pendongak kakak jaga kandang Garut. Iya, buah. Iya, waduh. Maju. Ayo let. Tingkatkan kewaspadaan mata Nesira. Iya, buah. Iya, buah. Iya, iya, ayo. Bangsa neng setan, bangsa neng jin. Bunga neng sapak sirak kawitan gawe lantaran. Lamun bisa obati awarasakan rakyat pekandangan miscaya sendiri. Awas. Iya. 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 Apa buah? Iya aduh. Hei hei hei. Hati-hati Rai. Iya. Buah. Iya. Iya. Waduh. Tangi. Ate. Maju ate ya. Rupanya setan ini bisa joget kena gede awak. Maju lagi. Diserang. Diserang ayo.
Coba no kayu terangaken secara gamblang. Bibi Satem pengen terang kono. Ya iya. Pengen ngawuruhi tujuane Sun Ciptasari. Bibi kelingan kenangewane apa mulane sampai malih warana dadi sipating manusia biasa, sedangkan Isun Ciptasari kelawan sampai niki semaune silam siluman kang anane artine ki bantaran Kali Cimanuk. waspada mah laku lampae penguasa ananing bantaran Kali Cimanuk sengaja bisa sampean tak ajak ning kula pengen tumrap ananing pekandangan bibi. Masalah wis geger ander lan gumentus sawise setekan yang manusa kang den arani Jebuk Angrum gawe bingung pikiran Jebuk Angrum sungguh luar biasa kemampuane uga kesaktian terpengaruh ananing pekandangan manusia-manusia mau artinya percaya ning Jebuk Angrum sampai-sampai wis duweni keyakinan kaya dene agama anyar lalu makin atur bangun sinampat kaya kerenten semau pada jujuk pada muja ning diresun ning bantaran Kali Cimanuk. Bener.
Tapi setekane jebuk angrum langkah kepercayaan sama sekali sing bangsane manusia bagi kita bibi. Iya. Boro dening sesajen, boro dening tumbal, ning ambune kuku sing menyan bae langkah bibi. Titik buat kang baca. Sebab manusia mah wis duweni keyakinan kaya dene manut agama Islam. Agama anyar. Pada nunut manut ning ki jebuk angrum. Iya. Ko mulane sampean tek ajak ning Ciptasari sengaja pisan. Sun duweni dendam kesumat rasan duweni sakit hati. Durung renah durung sampurna. Yen durung ngawuri atas kematiannya jebuk angrum bibi. Tunggak jati pasarian. Sekian sampean paham. Sakit satem wis paham. Ngerti. Jaring basane wali-wali memangkatan soten ala sing dituju. Anak Tujuane arep marani ning pekandangan. Sing dituju ki jebuk angrum. Bener. Kayak ngapa wong sing aran wong jebuk angrum. Wong sakti. Alon-alon masyarakat lakon. Sawise sampean ngawruh gak ngerti ning tujuane Ciptasari. Apakah sampai niki bakal gawe semangat ning gagasane Ciptasari? Apakah sampai niki beli peduli lantas sampean mulih maning ana ning bantaran Kali Cimanuk? Ai, ya jare kawong bujang delok majikan lagi enak ya melu enak. Bagus. Majikan lagi sengsara ya pasti meluan sengsara. Bagus. Lir pamane kodok ke gawang garu Konon. sing arane wong bujang mah. Sampean ngalor ya budukan melu ngalor. Iya, isun percaya sampai niki sungguh setia Bibi Satem. Kian mah sembari nilai sampean, dikte sampean supaya sampai niki bisa kanggone ngerayu jebuk angrum. Atau gulati manusia korban kang pertama manusia mau kang lemah imane bisa diadu domba. Ko sampean bisa bibi ditugasaken kayang konon saking kula bisa ya. Kian mah marak dingin ning mama tuan rumah. Yang mama tuan rumah anteng pisan. Kanggo mama Darwan uga mimi tuan rumah keding wong sing paling gembleng dewek uga sing lagi live streaming Mimi Uut sing dua Malangasari bareng Nok Wafa Nok Esi uga kangge Mamai Ani calon tuan rumah sing bongas penanggul minangkane Mama Haji Udin uga kang Cantel sing di Bogor Kulon Yayu Wangine Keding uga sing dua wilayah Bibi Satem Mama Rendi wong sing paling sabar dewek Bibi Satem Kian Mimi Uut biasa sing duwe larane cinta uga Nok Esi jaluk cinta beli sempurna dan mah dipilih bae apa cinta beli sempurna ya mangga kangge ngormati sing lagi tugas Arya Production bener beli kuno Anak es anak es anak kabuangan sing mudarsem jaran jangan dipulukan kanggo Mimi Uut sing duwe larane cinta semoga sabar selalu sing duwe Malangasari sayang kanggo Nok Wawa Nok Esi kanggo wong lanjang wis aja ngengko pedangan maning
aja ngengko tumbak sing runcing atine kula wis beli berdaya mati keneng larane cinta kanggo mamae Randy sing wong paling sabar dhewe janji manis wis kabur nang angin buktine kula ditinggal kawin kakang bahagia kula menderita digawanani sampai bisa kanggo sing duwe Arya Production kanggo Mimi boga kang kodok esye keding saya kanggo mama tuan rumah supaya kakang dusta janjine sulaya kula disakiti digawe lara hati kanggo Mimi wong sing paling eman saya Mama Haji Udin Mama Adik kang cantelek kaya beli duwe melas kula dianggep agas wis ngisep madune dibuang sepae janji manis wis kabur nang angin buktine kula ditinggal kawin kakang bahagia kula menderita digawanani sampai bisa kanggo mamae Randy wis turu mamae Randy sing di wilayah kanggo kang cantel ya yuwang ini sing di Bogor kulon saya supaya kakang dosa janjine sulaya kula disakiti digawe lara hati bos gunda kanggo semak warga ibu warga bos gunda ibu warga bos gunda ibu warga bos gunda keluarga paling sayang bos gunda paling porang kula disakiti bos gunda digawe lara hati bos gunda diwarem wis aja nengko pedangan mening wis aja nengko tumbak sing runcing atine kula wis beli berdaya mati keneng larane cinta kangge mama tuan rumah saya sing duwe hajat janji manis wis kabur nang angin buktine kula ditinggal kawin kakang bahagia kula menderita digawanani sampai bisa aduh kesuwun bos gunda
masih nyampe. Ibu Warkem sing setia dewek bos Gunda kesuwun semak. Kang Rasdi. Aduh bibi Satem. Eling-eling. Saya mana saya artis. Saya mana saya Panas. greget panas bae wong ning ngarep mah. Bi Lekep juga panas. panas sebabe ana wong sejen. Di. Ana Panas apa sih? ya be nyeling muka Mendi. tengen nyeling menengen kiri kanan. Waduh, anak Kian sing gawe artis jare bapak rumah sing gawe panas kita mah artis yakin sing wingi gah bakal panas hidungnya apa ya bakate panas nginunge wak-wak. wah ngakua nginunge banyu sing atis bakal panas hidungnya larutan larutan bergorokannya aja seret baik Wijil kedong. barang boro-boro kanggo tuku larutan ning lanjan mah Wijil kedong dong. nggo tuku buntelan bebeo kedong-kedong burang bareng Enak logro. bangun Kusatem. padingin gah bibi Satem wonge ganteng wonge kasep Iya. kosi kaya nembe temen deleng wong lanang sing kasepe model kaya kene Lalu pewayangan lir pamane Gatot Kaca. Dodok. Iji ora. kegarangan gak ada kaca mah bibi Hari kunapa? Hah? Hari kunapa? Dari rumah kayak buta ruwat. putar ruat mau metune ke sensasi subuh terakhir kian sing diarani Arjuna Mesem Bong, itu ada mesem pun mah. apa ya bakas sing ning ngarep Arjuna Sewot Bakal kan mau Juna telur. Anak nok aja. Arjuna telur ngedok bibi Non. ken mah sembari sampean lirin ya biya Iya. kok kita ndak arep nakoni masa bok bagian mangsa pertama Cari kerayu merayu. rayu-merayu Las. beli cacat menyatat Iya. Kang Mas kula-kula masih perawan masih asli masih gadis masih dulu plastik kurang laki durung dia putu kurang anak nembak ketemu karo sampean nembak duwe anak Bocah kayak angker boy bapak rumah sok iri Ariana wong ditakoni bocah kayak piting. kita kok bisa ana potongannya jar dewek mah ki potongannya ki Itu kan apa? oh sayang besi semene sine sayang besi nyoting mertua Durung ditakoni durung apa. bapak rumahku bocah ki wis nyilangan terus takonok wong gembleng wong ireng manes wong cantik wong jelita arane sapa randata prawan Boga. wewe Angop mau ke doa angop kun itu. bibi Satem be gawe nafsu dadak-dadakan urung jagat lagi atas penggagas sampai ne angop sampai ne angop sayang lagi heran herane nang apa ayo bocah loron maukah iya sing sijine kok si bunder bunter kayak martabak sing sijine kok sinan biang bapak rum bisa bang kayak angka 10 Apa angka itu? 10 jadi kita sing nomor 1 bibi Satem sing nomor 0 iya Ci sampean maja salah paham sih mas masa dipadak-padak akong karo angka kedingin gak bang ayo no kita ku rasa heran rasa kaget heran mani kaget mani ya kaget aku nih tengah yang jalan bocah wadon wong loroan bae kini tinggal dewekan ada bibi Satem lagi kenang encok Karena pembersihan kun pawera itu. watir melayu beli iya beli kaudat sampai heran konon mas aja curiga dingin aja heran dingin isu niki kelawan bibi Satem manusia biasa wadon sejati seestu neku lagi jalan-jalan Kang Mas jadi sampean iki manusia lumrah pada baik jenisnya kayak wong sejen benar cuman dari pikiran isu apa cek wong sing semene ayune wong sing semene cantike kuah yang temen bahagiane lamun sing dadi lakine wow kusing diarepaken takonan mengkonon Kang Mas mas aja sampai ini salah praduga kulaku mas masih lengoan masih durung duwe keribetan masih dewekan masih perawan asli loh nyalira boleh aku coba
Yang kok dingin nyobane. Emang kita nek klambe. Ajar yang dingin. Kok mah bakar yang rayan karo bocah badanku dengonan bae. Lagi basuh bae kurang. Anda bang ayu. No. Oleh lamonan isun jaluk kenal kelawan awakmu. Karapakan Kang Mas. Di keberatan. Ora bakal keberatan. Karang kendal kaline wungu. Ajar kenal mumpung ketemu. Sapa jenengmu bang ayu? Esun Ciptasari. Ciptasari. Nggih. Sinten jenengan? Isun Jebu Kesuma. Kang Mas Jebu Kesuma. Jebu Kesuma. Jebu Kesuma. Kang Mas. Ya. Kayak isun iki nembe ndeleng dedeguan dan sampean. Uga asmane sampean. Kayane asing bagi diri Esun Ciptasari. Sampean tentune dudu wong kene ya. Jelas aku dudu wong kene. Sing endi sayang? Saking Padepokan Kaliwulu Tegal. Padepokan Kaliwulu Tegal. Wong Jawa Wong Jawa Tengah. pantes ado. Sampean ngerti wilayah kene? Isu ninggalaken Padepokan Kaliwulu Tegal. Tepatnya harapan tumrap ananing kota Dermayu bumi Segandu. Apakah awakmu ngawuruhi? Bunyeme Segandu, Dermayu, tepatnya ning wilayah Pekandangan. Jelas. Kok awakmu weruh? Ya pasti, langka maning wilayah anyar, pemukiman anyar, pedukuhan anyar iwal Pekandangan. Sing setiap menusa gulati Pekandangan, iya tentune sampeyan. Lamun ta awakmu ngawuruhi bahwasane isun tepatnya Pekandangan ari ikin daerah apa? Kin wilayah Pekandangan Mas. Oh, Pekandangan. Pekandangan. Berarti awakmu mengenal Pekandangan, wis jelas berarti awakmu mengenal salah sawijine manusia kang duwe aran Kakang Jebuk Angrum. Sing duaran Kakang Jebuk Angrum. Anak kaitan apa kelawan sampean Kang Mas Jebuk Kesuma? Sedulur sinarawedi ananging wis tak anggap sedulur batine isun dhewe. Oh, pantesan ana miripe. Jebuk Angrum, Jebuk Kesuma. Dadi sedulur tuane sampean kaya dene Jebuk Angrum. Sedulur, Mas, ya. sampean tepat pisan ning sasaran. Sampai niki beli kesasaran gulati Pekandangan uga gulati sing aran Jebuk Angrum. Kula wis paham seluk blukeng Pekandangan uga wis mengenal sing diarani Jebuk Angrum. Ciptasari. No. Lamun toh di keberatan isun jaluk tulung melawan awakmu. Jaluk tulung. Todokna ning di keberadaan Kakang Jebuk Angrum. Mas, masalah jaluk tulung sih biasa. Tapi ingat zaman now langka sing gratis. Yen arep merono tentune ana mrenene. Yen bae sampean pengen diamprokaken kelawan Jebuk Angrum, tentune ana imbalane. Berupa duit, Mong Mas. harta benda. Ora. Apa sing dadi imbalane? Siji. Apa wong ayu? Katresnanan kula. Kula demening sampean. Temenin kita. Lamun isun dijalukan iku apa mau? Jaring bahasanya biasanya duweni jalukan. Duweni jalukan. Diterima katresnan isun. Katresnan isun Itu jangan merupakan diterima. salah satu ucapan kang sangat luar biasa. Konon ya Mas. Podo wae, aku terus senang kelawan awakmu. Sampean uga tersenang temenan Mas. Kang Mas, kian Mas sembari ngormati wong lanjan uga mama tuan rumah. Katresnanan kula diterima, ananging inget aja kaya iwak peda. Beli bakal kayak iwak peda. Iya. Kakang mah iwak pedane digondol kucing. Terus Bakal wis duda kayak Rumidi. les kawin maning. Maning. Mampu pangsik. Udah kun mah gempor beli bisa. Esuk-esuk cokote artis supaya tambah Amper semangat semangat iwak pedane. supaya metu keringet ya Mas ya. Keringet Ya, sehat. Keken. Iya. Ayo nang. Ayo nak keken sayang Bang, sabar sayang. Kanggo Arya Production, Arya Production. Mimi Uut, uga Nok Esi Nok Wafa, udah Kang Cantel, Mamai Anik. Bibi Gresi. Iya terus. Ini ukut pada. Romo kakak ya sayang ya. Kanggo Mamai Randy sing lagi Duda Maesa. Bapak Rendi. Bapak Randy sing nyantik anak dirinya. Ada setrit baik. Laki masih perawan meneng baik, laki masih lewat
wis ngelek-ngeleki. Memang ning jaman now lagi trendy, sing lagi ngetren rada anak siji. Ibarat ayam anggrek tas netesi, wis lagi galak-galaki. Iwak peda dipangan kucing, ya durung meduda cakal mati. Aja kawin mani Luar biasa, laris banget. Iwak peda dirubung semut, sundur ngeranda aja direbut. Enak rebut aja mas, pemain Kanggo Arya Production saya. Papai Novi Beli sanggup bisa rasanya sepi, beli biasa, beli di keloni. Senajan turu selimut regane larang, masih anget pelukan kakak, jagat peten tambah tenang. Senajan kasur regane larang, masih empuk dadak sampean. Senajan ranjang ambak rasane sempit, lamun laki beli duwe duit, orang ngutang, orang ngutih. Ake wong lanang padang goda, bisa kula wis rangga. Memang zaman now lagi trendy, sing lagi ngetren rada anak siji. Ibarat ayam anggrek tas netesi, wis lagi galak-galaki. Iwak peda dipangan kucing, di rumah duda cakal mati. Iwak peda dipangan kucing, di rumah duda cakal mati. Sandiwara hingga buana luar biasa, laris banget. Kanggo pepepe uga mas pegeti, Bunda Princess. Hey, Kalau Kang Bul Super BC wong karantina pulau sanggup bisa rasanya sepi, beli biasa, beli di keloni. Senajan turu selimut regane larang, masih anget pelukan kakak, jagat udan tambah tenang. Senajan kasur empuk regane larang, masih empuk dada sampean. Senajan ranjang ambak rasane sempit, lamun laki lagi puri, orang ngutang, orang ngutih. Ake mantan sing padang goda Kang Ciduk, disangka Kang Ciduk wis duda ora rabine loro. Memang zaman now lagi trendy, sing lagi ngetren rada anak siji. Ibarat ayam anggrek tas netesi, wis lagi galak-galaki. Iwak peda dirubung semut, sundur rangga aja direbut. Petuk ongkep mau atis, mau hadis kian ongkep aye. Kang Mas Jebu Kesuma, sekian janjine Sun Ciptasari bakal tak pertemukan sampean kelawan dulur tuane sampean Jebuk Angrum. Tadi bener. Ada ingat Ciptasari. Apa Itu maneh? baik isun digalakan kali wulu Tegal pengen ketemu kelawan Kakang Jebuk Angrum. Anangi dua tujuan liya. Tujuannya apa Kang Ini Mas? lepakin. Isun jaluk bukti katresnane Ciptasari melawan isun. Lamun toh awakmu bener demen isun, katresnan marang Jebu Kesuma. Bener. Jebu Kesuma jaluk tulung marang awakmu. Tulung sing kaya apa bakal tak bantu semestine Kang Mas. Tadi ibu maling demi cinta marang aku. Sebab apa?
Isun beli pengen ketemu kelawan kakang Jebuk Angrum, ananging isun pengen nyolong salah siji pedama pusaka kakang Jebuk Angrum, yaitu keris setan kober. Lord bola. Dari sampai nugasaken Ciptasari kongkon nyolong pusaka keagungane Jebuk Angrum. Ya, ya. Kaya dene pusaka setan kober. Bener Bang Ayu. Kang Mas Jebuk Kesuma. Iku masalah gampang. Dadi awruh saestune isun iki penguasa ananing bantaran Kali Cimanuk. Isun dudu manusia biasa, isun sifat yang silam-siluman kang duweni rasa sakit hati uga balas dendam kelawan Jebuk Angrum. Kesempatan dalam kesempitan tugas sampean kanggo balas sakit hati isun. Mas, sampean tenang. Pasti sun berhasil kanggo yaitu nyolong pusaka setan kober kanggo sampean nandakaken katresnan isun karo sampean. Ciptasari Nun saya bakatek antosan keberhasilanmu kanggo nang boyong pedama pusaka keris setan kober. entenana sampai jam 5 ya Kang Mas ya. Antos ini kakak. Isun bakal berhasil. Tata. Dadah. Kesempatan dalam kesempitan, kesempatannya aku kenal kelawan Ciptasari, penguasa bantaran Kali Cimanuk. Do Ciptasari antosan baran kakang sayang. Kaya jagat melu nangisi, kaya jagat mela sungkawa. Surep kanthi sawangi, kumalara ning alam lahir, yen kula kudu sepikir ning segalanya lalakonan. Rasa seneng kelawan bonga pribadine andana ningrum ning waktu kieu sawise sun patetong jodoh kelawan Kang Mas Jebuk Angrum. Kaya-kaya langka-langka wong sejagat buana selumaing bumi sepurbeng langit sing seneng lan bahagiane kaya andana ningrum bagja kumayangan uripe andana ningrum sebab dikaruniai sang suami sing eman sayang ning rabi lan bisa didik serta ngarahken ning jalan keselamatan kelawan ajaran agama Islam. Apa maning saiki sun wis pindah jumeneng anak ing pekandangan Sekaru kira gambar watu bila bisa kaya kaca ning batin siapa tetap mungkiri sing lalika mau asale andana ningrum anak ing Lebak Siu saiki manggon ing pekandangan. Puji syukur kelawan Gusti Kang Maha Suci bahwasane uripe kula kelawan Kang Mas Jebuk Angrum bisa bermanfaat kanggo wong sejen. Saiki wis akeh murid padepokan ing pekandangan
sing nuntut ilmu maring Kang Mas Jebok Anggrung. Ananging memang bener sing arane manusia urip ning alam donya kadang anduweni sifat tamak lan serakah. Peti semeni jendrang banyu ning kaca enak pisan ya Pak enak pi omongane sebab senajan uripe wis seneng wis bahagia karo Soma ananging masih ana bae sing durung pepek. Bu, Nun ai durung turu. durung lagi nglendeng bae. Oh, pengesenen tadi meleakan gini ya. Iya. Ingut-ingutan bae ari wong lagi duwe kepengenan. Pengen apa mangan beli kurang Pengen duwe keturunan Bapak Rum. Ai, pengen duwe keturunan. Ya, Ai dari durung duwe. durung duwe padahal wis lawas rumah tangga karo Kang Mas Jebok Anggrung. Mau diperiksa durung si dokternya ku. Wis anu nemah. Wis. Kaya-kayane mah bokat durung dipercaya Bapak Rum. Ya saking Ya. pangerane durung diparingi. Mungkin mengkonon sabar bae. Kadang-kadang nome gabung Nah. barang tua berisil kayak merek ya anak. Kayak siapa kuno? Ya anak bawang. Ah, pokokku sing ngerasa bae. Iya. Pokok sing ngomonge kula mah. Rampung siji. Ya Bapak Rum. Oh. Wong lanang wis turu kini waya menek. Ai masih Iya. masih tekok bae. Ari kula mah gulang-gulang guling-guling dadi melek dewekan. Ai tadi jarakan bae bakan rumah. Kenang kaken pikiran. Iya jarakan bae bakan rumah ya. Ya wis Bapak Rum, daripada mikiri sing ora-ora ya. Iya iya jangan rasani uang lah. Rasane wong bakal habis telung kecap patang kecapan wis ngamprak. Aja ora karuan aja. Hitung-hitung ngormati sing masih bareng kene kabeh khusus kanggo Bapak Darwan tuan rumah sareng Ibu Wastona ora ketinggalan kanggo Kang Rasdi Kanggo sing Arya duwe Production. wilayah. Ora ketinggalan maning kanggo sing duwe Arya Production sing lagi tugas. Iya si puntang. Sing lagi ngabadiakan acara ning pengikian. Ngintip Ora ketinggalan sing lagi live streaming. Mama Gresi sayang sing duwe beci, kanggo Mimi Uut Malansari wong sing paling setia, Karolin Gabuana. Ora ketinggalan kanggo dua semok Nok Nurjana sing duwe Malaysia karo Nok Yos Formosa sing duwe Taiwan, Nok Piani sing duwe Hong Kong, sareng Nok Dewi sing duwe Taiwan. Kabeh bae sing masih standby. Ayo bah anak kembange rindu bah. Nang keken sabar ya nang sedelat maning nang tenang bae nang. Pojok maning. Kanggo Bapak tuan rumah Bapak Darwan sareng Ibu Wastona sekeluarga. Uga kanggo wong lanjan kabeh. Kanggo Mimi Uut wong sing paling eman. Mama Gresi. Ora ketinggalan kanggo bos jos-jos. Papai Uus wong bakung dewek. Kanggo Amnano wong bode sing jebol. Kanggo Nok Iin sing duwe Singapura. Kanggo Kang Rasdi. Sewulan nembe bisa rasane kaya wis tetaunan kelingan karo kasih bocah cuma kakak sing tersayang
musisi Lingga Buana sarang naya gak Lingga Buana kanggo Nok Nurjana sayang sing di Malaysia Mama Gresi sing paling eman sing bebeji Mimi Uut Malansari Ibu Wastona sarang Bapak Darwan keluarga bantal kuning sing dadi batur sepi sing nyakseni tangis ning tengah kuning perasaan keder ora karuan aduh mengkene ati nandang kasmaran renteke udan opil sigana lara ati sing lagi kesepian ati kayu kebayang-bayang usung udan jadi kembang rindu dan awan Apa Cenok? jangan dibayangkan Kang Raski Nok Nurjana. Ian bagi Nok Nurjana Nok Iyos. jadi impian apa maning bengi jaga hati udah Nok Nurjana. hati rindu orang kita Nok Yos Formosa sing duwe dua semok Nok Nurjana sayang Mama Inggris sing duwe beji Mimi Uut Malansari sayang masih kanggo Ibu Wastone Bapak Darwan sekeluarga Terus kanggo Nok Nurjana. kanggo Papa Uus bos jos saking Bakung Cirebon bantal guling sing dadi batur sepi sing nyakseni tangis sing tengah wengi Nok Iyos. perasaan keder ora karuan aduh mangkene ati nyandang kasmaran rinteke udan opi sikana suara ati sing lagi kesepian ati kayu kebayang-bayang usung udan dadi kembang rindu Nok Nurjana. yen awan jangan dibayangkan Di bayangan. ayen bengi Nok Yos jadi impian apa maning Mama Inggris bengi jaga hati udan Mimi Uut wong paling sayang aduh bakal wis kelingan lagu kian kelingan tahun 2001 Kelingan lagi nong. Kang Romidi. Waduh kok masih ngantuk plak-pluk berisik. nyata bega lengan anak wong meresapi Meresapi. ya meresapi duduk mereskepo Lagi anak lagi turun Kang Mas. berisik bae. kosian masih ngantuk tuh baik Arif Rai Ya Arif Arif temenan ya nokori diesel sih. giat mekenen ya priwen Kang Mas artine lamun Kang Mas membeda ning sejroning serat macapat pupusina nalikane tumindak ing sliramu kelawan direng Kang Mas jebruk gangrup ninggalaken tanah kelahiran Lebak Siyu bener tekaning padepokan Karang Sambung Kali Batawiya
karena nandangi pusaka setan kober mulane padepokan Karang Sambung Kali Batawi kang saat saiki ngedadian desa Pekandangan. Kang Mas, Artinya sliramu ki kerasan ning tempat kula betah. Sing penting mah bebarengan Kang Mas. aja wadir teka awa ya angger balik esuk ya ana tamu rayi. Kok dingin di longok ah? Lajalano ada manusia loro lanang kelawan wadon niki ya. Ayo diparakino muk menawa bisa kanggo didik putu dengan aku ya. Ayo mo. Mangga mancing. Kang Mas, Para ana wong ngamen bengi-bengi. kenang apa siram layung-layung Ya iku delengan. wis aja melayu-melayu rayi kader kebuta-butaan masa buta Disangka buta-butaan ya. Aduh. Buta bener kini. buta bener apa nih masa buta nganggo celana lepis nganggo sepatu Jam tangan dinggo. Yo ngan sampe. Moses ini temen siraku. Sampean marah sepatu dianggo. Lepis dianggo. Mono seneng kemaju takon ya. Punten. ya Kula sebenarnya iki terus terang pengen merenamuk ning sampean. ora dadi mantak keberatan lamun sekirane ora keberatan sun pengen ngurus apa sejatine Kula sampean namine Endang Re. sing endi sampean Kula saking alas roban. Niki rama kula rama robatan. oh wong tuane sliramu Terus terang kula dudu bangsaning manusia biasa. Kula bangsane penawungan. Tujuan kula pernah ning sampean. Kula iki butuh bantuane sampean. butuh kelawan bantuan dirine sun Sinten sampean? bakal kula sing aran Jebu Gangrum Kula garwane andananing rum. Oh nggih. apa perlu bantuan apa kelawan dirine kula Terang-terangan bae no. Aja sini-sinan terang-terangan brono. Dijelasaken ya. Dijelasaken ya. Sebenarnya kula pengen nitipakan keturunan. ditipaken anak Nggih. Niki keturunan kula titisan begawan wisata. oh iya Sing mantak dititipaken dening jenengan. Niki lahirin jabang bayi dudu bangsane silam-sileman, dudu bangsane begawan, tapi bangsane manusia biasa. Dadi kula ora wajar lamun kanggo didik lan ngasuh keturunan kula. asli jabang bayi ki sifateng manusia Nggih. ora keberatan sampean Boten. adone mah endang re terbang gede kaberan reh ning lawas rumah tangga kelawan andana ningrum Jebu Angrum durung pernah atau durung be Kok dingin gak Kang Mas? Temenan tak beli arep menang-menang bocah andanan yang rum pasti kanggo kula. Sampeyan ikhlas itu. Temenan ini Kang Mas. Bagian baik Kang Mas. Kula mohon najan duduk keturunan asli anak angkat aja dianggap anak angkat, anggapan anak kandung. wis dia jabang bayi tuh Jabang bayi waktu teng alas roban disukani namine Raden Kuncung ya. Nah, pilih menentukan sedangkan badai digentos ya mangga. Buatan apa-apa niku hawen jenengan. diterima rayi Mangga. nah Ucai ganteng priwen jano kelem jano. Gelem jarama. Syukur. kian kesaksenana marang endang res laku wong tua dan uga kesaksenana ning bapak tuane Iya. reh ning endang reki nyerakaken anak hari anak-anak iki suta mulane tepat ning bengi kian Raden Kuncung bakal tak ganti arane Lagi diganti arane. Sinten Kang Mas? hari anak-anak kan suta Iya. mulane Raden Kuncung bakal tak pai aran yaiku Raden Suta Endang Bagus ya nok ya. Gus ya rama orang. Raden Suta harimau Raden Kuncung. Setuju Endang Re? Kula setuju. Syukur bisa. Upami sampun diterima. Kula badhe pamitan karena kula bangsane penawungan bisa mlaku ning waktune awet. Aja watir Endang Re.
ning kene Raden Suta atau Raden Kuncung bakal dianggap anak sing sejati, dianggap anak angkat. Pamit nggih. Kandhane sampeyan iji bugang rum kula pamit sedurung-durunge kula ngucapaken matur kesuwun sanget atas kesediaanipun jenengan kanggo ngasuh lan didik putra kula sewang-sule andananing rum. Rama, sampeyan arep balik Rama? Ya balik Rama. Mana dingin los. Sing hati-hati andananing rum. Titip putune ngaku ya Rum. Didikan sing bener ya. Engko aku karepun balik kaya di alas roban. Ya Rum ya. Ingin kaya-kayanya ning bengikin ki ana sing ganjil rupanya. Apa nih sih? Hari sampean tase mendi. Wah iya orang kagak ya. Gak batas gak keras dia turu. Awas ketinggalan maning. Nak tinggal kari, aku nih balik ning alas roban bakal nemboni anak buayaku maning. Aduh, nok yos, nok Nurjana kamu diksatikan abok, aja ketabuan nok Nurjana. Nok Aida. Isturu. Kang Mas, kaya-kaya anugerah sing gede nutun tumiba ning andananing rum ning bengi iki Kang Mas. Rasa seneng bahagia sawise apa sing diimpiakan dadi kenyataan. Lamun Kang Mas coba Gangrum mempelajari kejadian kian rayi, artine Raden Kuncung atau Raden Sudaiki minangka keturunane Endang Reh saking alas roban. Bener Kang Mas. Mungkin kini jelas kelawan nyata anak kaitane lan hubungane kelawan pusaka setan kober saking alas Temyang Gropo. Ari alas roban itu sejati mah alas Temyang Gropo rayi. Oh, mengkoten tak. Mulane pusaka setan kober saking alas Temyang Gropo atau alas roban, Raden Kuncung pun lahir saking alas Temyang Gropo atau alas roban. Nah, sawise sekian sliramun duweni keturunan saking Endang Reh, kita bebarengan piatur kelawan Rama Guru Ki Kandang Garu. Sumangga Kang Mas. Ayo mangkat Ayo Kang Mas. Pacul goa ala kolok kilang sarung ilang yen wis ilang tuku kuasa Halo Pacul. Pacul Golok kebendi ya. golok kilang Dupai sarung. Ya tukuman ngatuh. yen wis ilang tuku mani ya Pak durung mati ya kewalasan kawitan gawe lantaran Asik pada keluar. Asik gitu loh. Durung pada dadi ya korasin ora apa. Memang zaman kini zaman sing penuh dengan kepalsuan dan kepalsuan.
contoh hai Gus Buru dagangnya rokok ya beli. Sebenarnya kan mempromosikan rokok enak, nikmat, gurih dan sebagainya. Kumaning bungkusan ada tulisannya peringatan merokok membunuhmu. Ya tawa. Ya tah. Melanda garang balas dengan dendam karo pabrik rokok. Dendam ya, sok dendam Apa habis. bakar pabriknya orang wani dan kanana kecukuriti. Ake kena anu keamanan. Ya beli. Saking dendam-dendamnya kewet tak bakar pabriknya beli bisa. Tak bakar bos sebatang. Weselo. Ana maning sing dibilang kepalsuan. Ala diwastam ketemu karo bekas mertuane jeraine kecut. Padahal malah didilat masin. Pirang-pirang macam singarana kepalsuan dan kepalsuan. Sakian bocah reang meneng ning kene ki ngawula bari mong-mong. Anake ndorok jembug. Angrum singaran Raden Soto. Iya bengene makucung. Diganti arane Raden Suto. Anu Suta. Bocah menang tapi pinter. Umur pirang tahun bagus bisa dodok. Bisa jalan-jalan apa bisa kanda. Tak belajari nembang, tak belajari joget terang bocah. Kemarangan. Barangan orang debatur ke singaran penjel beli bisa dijaluk ke selosin. Anu solusi. Jual pribadi supaya urip aja melarat bae, melarat diformalin. Yang aku pengawet lintok-entok sirah. Barang penjol. Iya. Sekian lagi maraton terus. Jalan maningkan arep anak ulang tahun kamerdekaan. Anu kemerdekaan ya beli. Karena Pancasila, aku lah pendukungmu. Pendukul ya. Patriot proklamasi, sedia goreng ketemu. Sorak bergembira semua. Wah. Wesel. Ucap orang turu-turu. Yang ngedapun. Itu sembarangan kayak kalian keturunan seneng wong tuanya. Sembarangan raini lah. Sembarangan. Sikut curot. Lah iyalah. Oh, ini lagi pikiran. Pikiran soal apa? Soal katok. Soal soek. Hari barangnya mah. Barangnya siapa? Barangnya kewot. Kewot ireng genteng. Wesel. Jebluk bang. Jebluk kebedokan. Jebluk angrum. Jebluk angrum. Dua becak kudu. Becak rojek. Anu dua bocak kudu anaknya dewe. Oh ya baru. Anaknya setan. Anaknya Salimun. Anaknya siluman Damyang berkayangan. Boke setan bapane dewa. Nah, ya iyalah. Silap silembung silat. Silam Bung silat. Siluman saking negeri Jacin. Anu timbangan. Sing alas roban. Alas roban. Ngancok iya. Arab diwani arab. Alas kuwen ya. Alas roban. Sing mene karane Mono ko suka weraku. Sing mene karane roban taka. Ya wis rob durung kaya men. Wes ngaco melos. Ya iyalah. Bak ora nutuk bocah. Oleh petik kerdan. Resek itu loh. Sing maune nyadong Nah, kini semene
anu ya mau aku Nyadong. ngemis Sakipes. mengus masang impes mani Iya. Anak apa mengimpes-impes? kamprak bae lakon tua ngelanaken temen Raden Kuncung Pindian Ali arane Raden Sukra ya Sukra jantan. Mawe Bapak Putu. Suto. Raden Suta. Ya, memang sejarahnya Sekebone. iku celak maning Sejarahe. koplok raini aku ya setan Terus sila kerum sila sing bodor mene rum. sakian iki Raden anu Suta dewasa Lah iya. Wis wayahe wayahe mancing sekolah. wayahe disembelih Lah sembelih kaya kebo wae. wayahe uwen ora Iya. pendidikan bocah masih cilik gak usah Wis sakti. menang ning pakandangan pegaweane gawe sapu Sing kelapa. sing kelapa bahane Kelapa itu memang berfungsi ya ganda. iyalah Satu contohnya, ya wiwitannya bisa nggo kayu, nggo lakaran, ora beli. ya Terusan godongnya, sapune apa rane? nah kanggo kupat Kanggo kindu, kanggo sapu ada, kulitnya nggo kupat. Tau boy, isinya kanggo bumbu, batoknya kanggo wang-wang. Nah, kulitnya kanggo tepes, tepesnya kanggo tambang, kanggo salang, kanggo keset kanggo sapu maneh Lah iyalah. ya mulane gak ana gambaran yang bocah permuka Iya. pun berguna kan Berguna bagi Nusa Indah, ya manusia Bangkal Loak, bangsa dan loak orang saking kita ke berak Berak Tangjok, Berak Bunga. senajan durung ketemu sing awit awan karo bapak tuan rumah Lagi repot sih ketemu awan. bunga Merwata Sutamane. anakan iya harap nembang Lamun sira nembang lakon apa? lakine jadi rabine Leder apapun go LDR laki jadi rabi. hari anu lokat pengen salaman karo bapak tuan rumah Bapak Badarwan. lokat ketemu di jalan ora Iya, mending kenal mah. bekas tuan rumah penjel karo kawan ika gemuyun elang kauntune Hebat ya. iya hebat durung Ringan. Rama nuruti dokter. Bakal pengen aja ke sarang lara untuk kudu dibersihi. di poteli kabeh Ya untuk bersihi diganti ke karo untuk kirik ayo nembang Ayo LDR. RDR Abah Karnadi. pun bu pokatawan mau abdi kelingan iya. Mamai Randy kon sawer kon pengiman Anak mati amberana amberana gambare ora tinggal masih tetap di sleting. kali pokataya putri lagi nonton Pasti Mamai Nedi Mamai Jihan Bang Arya Lodra. ya alokna Mamai Randy pokatawan abdi kelingan Iya Mama Randy. kira-kira joget bareng yang dhuwur panggung iya kan anak gambare ya sol Mamai Randy ya bosre Bapak Darwan. Ambule ya. Mama Randy. Anak Powo. Ditanggung jawab dikasih sayang mangkat kerja sering dan anak ditinggal miang emboke gentayangan balik kerja sering ngadu si bocah
pondok ajaran aja. Dicoba lagi tak sabar-sabari malah grogo di hati lamun dianggeri sun milih bapae Rendi anak ditinggal mian ngomboke kegentayangan balik kerja seri ngadu si bocah empoke lunga-lunga mama tuan rumah wis turun tak om lagi repot mangko mantune Warmi pentingnya OTW laki jadi rapi tunggang asik rapi angger dijebak lagi tak sabar-sabari malah grogo di hati lamun dianggeri sun wini mantune no ditanggung jawab di sawerane mangga kerja sering langganing umat anak ditinggal miang emboke gentayangan lagi balik kerja sering ngadu si bocah Bapane Rendi lunga-lunga. Hadirin, mengingat keterbatasan waktu, maka dengan ini tuntaslah sudah bahasan untuk menghibur Anda. Selamat berpisah dan kita jumpa lagi.